jah bareng-bareng tumbas tikete swarga kagem masjid. Masjid menapa pangapunten? Hah? Busyra Al-Karim. Monggo kagem masjid. Wonten hadis riwayat Al-Bukhari Muslim dipunaturaken mambana masjidan lillahi ta'ala fid dunya banau lahu baitan fil jannah. Sapa wonge gelem ngedekake papan panggonan sarana ibadah ning alam donya, Allah bakal paring ijol omah dhateng ngene swarga. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Amin. Ngaji bareng ngiras-ngirus niki pados ridane Gusti Allah ya golek ngilmu tapi nggih nyicil bangun omah teng swarga. Purun nggih? Purun nggih? Lah tapi nek sedekah mengko dhuwitku rak kalong to, Mbak. Niku kalkulatore menungso. Pengen duwite cepet mlempuk diwet-wet angel metune. Nggih napa mboten? Niki kalkulatore menungso. Tapi nek kalkulatore Gusti Allah, saya akeh sing ditone insyaallah ya saya akeh mlebune. Allahumma mana koso malumin sodakotin bayasal tidak akan berkurang harta yang dimanfaatkan sodakoh, melainkan bertambah dan bertambah. Sodakoh niku ibaratnya rumose kados dene wong mancing. Halo, assalamualaikum. Perso tiyang mancing napa mboten? Wong mancing niku sing ditokne cilik tapi entuke gedhe. Nggih, sedekah niku nggih ngaten. Sing ditokno titik, tapi insyaallah Gusti Allah ngijoli ingkang tambah sae. Luwe akeh niku maksude napa? Kebak kaberkahan. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Sing ngomong dudu karisma tapi sing dawuh Gusti Allah la in syakaratum la azidannakum, sing syukur bakal ditambah nikmate. Allahumma amin. Dadi wong urip kok medhit rugi besti. Rupiah kata payune ning dhuwur lemah. Tapi nek gak digawe kanggo sarana ibadah ndadosaken ning isor lemah uripe bakal susah. Nggih napa mboten? Lho nggih, nek wong pinter niku ya memanfaatkan kenikmatan yang masih kita miliki kagem pados ridane Gusti Allah sebagai bekal masa depan yang baik datang swargane Gusti Allah. Duweni bondo kanthi sedekah amal jariah. Lah tapi kula gak duwe duit Mbak. Ya pancene nek sedekah gawe duit. Niku nek sing duwe duit. Tapi nek pengen tetulung gak duwe duit. Kebiasaan bersedekah sikap yang mulia bagi yang berharta dengan harta atau dengan bahasa senyum juga sedekah. Sedekah niku ra kok kudu gawe duit, tapi gawe senenge atine wong, termasuk mesem gawe ati marem niku termasuk sedekah. Tapi pe mesem niku sedekah duwe duit terus banjur ra gelem ngetono duwite panggah medhit. Dadi kudune kemasan komplit. Duweni duit ya sedekah jariah ngangge bandane, sedekah gawe bandane, apa maneh duweni kekuasaan, duweni jabatan, duweni kedudukan. Sedekah untuk kepentingan rakyat, untuk kemaslahatan, menggunakan kekuasaannya, dana dimanfaataken kanthi sak sae-saenipun untuk kemakmuran rakyat. Nek duweni tenagane tok ya sing entengan gampang tetulung, tenagane kula wis ora kuat Mbak, nulungi wong kula niki wis ringkeh. Paling tidak wis tuwek rasa kakean. Tuwek seongkas mambu lemah kok kakean pola. Mesemo gawe atine wong niku seneng, ora usah nyampuri urusane wong liya, ora aja tukang celatu, aja tukang paido. Mesem niku lho iso dadi sedekah. Tapi nek dalu niki monggo kula jak sedekah ngagem bondo. Tapi kula niki dudu wong sugih lho Mbak. Lho sedekah ki gak perlu ngenteni sugih kok. Sedekah niku senadyan to sethithik tapi mampune nggih kados mekaten, senadyan to janjane butuh tapi panggah gelem ngetokno sedekah amal jariah. Itulah sejatinya orang kaya. Sebab zaman saniki niku kathah kita sugih bandane turah-turah
Tapi nek kon sedekah angel ra umum. Crit ngono. Kuwi asli wong melarat ya ngono kuwi. Jlegerane tok sugih. Wong kene yo neng model ngoten niku. Wong ya teko. Alhamdulillah. Oh kupluan to. Ya Allah, ya Allah. Kula jak sedekah amal jariah. Sedekah niku kula saged nek kathah mboten saged Mbak Isani sethithik. Ngapunten, sedekah itu sesuai kepantasan. Niki sing kudu dilurusne bahasane. Sedekah itu sesuai kepantasan. Dadi nek tara ora duwe tapi ra ketang sithik, pangga tetep golek ridane Gusti Allah, tetep seneng sedekah. Ra ketang 1000 2000 tara yen duwene kuwi pantes mawon. Pantes. Tapi nek awake lemu, lambene blenger abang, wedake ya kandel. Wong ya sugih, motor mobil ya ana, omah ya gedhong, kalung ya dawa, gelange ya gedhe. Ben taun mobile ya ganti, nyemplungi kok 2000 crit. Lah nek dilokno yo ngetone kok mung titik rasa juweh, sedekah ki sak ikhlase. Kuwi wong medhit pengumuman. Dadi sedekah niku sesuai kepantasan, ora sak ikhlase. Bahasa sak ikhlase ki asline bahasane wong cetil ya ngono kuwi, golek alibi. Dadi sesuai kepantasan. Pun kula jak sedekah amal jariah. Ikhlas napa mboten? Tenane. Nek lambe mune ikhlas tapi atine aku ya ora roh lho. Tapi pangapunten sedekah ki gak perlu ngenteni ikhlas kesuwen pengumuman. Nggih wong sedekah ki ora gampang kok. Halo. Ngutangi tanggane ngono wis disaur. Enek anakane ngono wis lunas perkara urusan suwi selalah kecentok gegeran ngono iso diungkit neh kok ora ngeling renek aku sing ngutangi kowe sapa anak ora dadi polisi ora umpama mesti diungkit neh nah iki keplok-keplok kita isen tau diutangi iki ra iki ya Allah dadi sedekah niku gak perlu ngenteni ikhlas kesuwen ngoten lho nggih napa mboten tapi sedekah belajar kanthi ati sing ikhlas. Lha apa meneh jaman saiki titik-titik konten apa meneh pemburu-pemburu FYP YouTuber kuwi. Ben FYP ngono cuane mlebune ben akeh ngono kuwi lah. Nggih, nek wong pinggir dalan butuh pitulungan sedekah ngono ya konten cret ngono. Angsal napa mboten? Angsal sing ra ngolehi sapa? Boleh mau sedekah secara sembunyi-sembunyi atau terang-terangan boleh saja. Lu ngono iki jenengane rak pamer, Mbak. Pamer ki urusane sing lakoni karo Gusti Allah. Sing nampani panggah seneng atine to. Berarti kan tetep ana manfaate. Atine seneng di lidahnya keluar ucapan yang baik. Ya Allah, jenengan dadosaken tiyang ingkang sampun nulungi kula ndek wau sehat lahir batinipun, paringono turah-turah rezekinipun, tentrem rumah tangganipun, sae-sae putranipun. Lho, metu donga sing apik, ora ana rugine. Nggih napa mboten? Langge maka tetaplah berbuat kebaikan meskipun sederhana karena hasil kebaikan itu tidak ada yang sederhana. Sedekah. Lah nek pamer kan gak nek ganjarane, Mbak. Mesti ngendumne ganjaran dudu awake dhewe lho kok bingung. Ora ana laporan wujude ganjaran kok. Urusane sing lakoni karo Gusti Allah kuwi. Enek sing gelem wong ngetono sedekah jariah, keto-moto pamer ben urusane karo Gusti Allah. Muga-muga saya tambah akeh wong sing seneng tetulung kados ngoten niku. Tahu dari mana wong modelan kaya ngono kuwi mesti pamere. Siapa tahu memang didadekno konten, mungkin didadekno status, pancene ketok moto. Itu tujuannya apa? Supaya wong liya niku ngerti neng kene wong butuh pitulungan. Ayo bareng-bareng tokno bondomu. Ayo bareng-bareng golek ridane Gusti Allah. Ayo sedekah neng kene ana wong sing butuh pitulungan, mengabarkan kepada yang lain aja apik. Nggih napa mboten? Aja apik ki nyetrum, aja elek kuwi ya nyetrum, padha nyetrume kabeh niku besana tanggung jawab dhateng kersaning Allah. Ayo padha nyetrumaken kesainan termasuk dalu niki sedekah amal jariah. Pun siap nggih? Pengen omah swarga mboten? Sing apik napa sing biasa? Standar apa VIP?
ana rupa kuwi ana rega. Pengen marmeran asinan ana 2000. Swarga ya Allah, sawah tambah hamba ya Allah, ben taun umroh ya Allah, 2000 crit catet karo malaikat 2000 lek ra duwe isin. Oh, sedekah jariah sing semangat nggih. Tokne duwite, saya minta panitia petugas cari dana dewa pun siap. Endi mau petugas kota amal dewa endi mau? Takon mundur engko gek ceklek ati engko. Bendi petugas cari dana pun siap nggih. Satu dulu naik ke panggung. Petugas lintune persiapan, setunggal minggah ting panggung. Aku ngejak yo nyontoni to, mosok aja-aja tok ora nyontoni. Monggo tindak panggung mriki nuwun sewu. Niki Pak Lurah katuran pinara lenggah. Rawuh, alhamdulillah. Tapi saking Forkopimcam rawuh mboten? Wonten. Oh, tetep nggih. Oh nggih. Oh, nang gurih. Tapi sing teng ajeng Pak Lurah to. Ayo, niki Lurah, Kades, Kasun, Kaur, Kaum, RT, RW, sedaya wonten. Mudin enten. Komplit. Munggah kabeh. Nyontoni. Ngapunten, don sewu. Monggo Pak Lurah. Pimpinane lho mboten teng andhap tapi teng inggil Pak Lurah. Kersane masyarakate percaya Lurah aku ki lho jenengan ki kula jak mancing Pak Lurah. Monggo katuran tindak panggung. Monggo, nggih Pak Lurah. Halah monggo. Pak Kados, Pak Kasun. Pak Kades, monggo. Halo monggo. Monggo Pak Lurah. Bismillah, betul mboten Pak Lurah. Oh. Dewa dicadong Bu Lurah to, alhamdulillah. Lho, sing sanjang mboten angsa sinten? Oh iki berarti lurahmu ancane ra ngrungokne kok. Ya aku mau ngomong apa ngono. Lurahmu ki ngono terfokus dengan karisma kok ayu ya ngono. Oh iya. Ya panggah abang. Oh matur nuwun Pak Lurah. Piye Pak Lurah ki? Pak Lurah kalau kula sampun matur, sedekah mau secara terang-terangan atau sembunyi-sembunyi boleh. Sing ora oleh sik to Mbak, sik. Sing ora oleh ki duwe tapi ra gelem sedekah niku sing mboten angsal Pak Lurah. Al-Baqarah 271. Sedekahmu engkau jelaskan itu baik. Setruman Pak Lurah. Sing ra ngoleh iki sapa? Anjene lurahmu iki. Sewu Lurah. Sampun. Ampun niki tok, Pak Lurah tok niki. Oh yalah, kalah wis. Liyane rawani maco. Monggo saya minta petugas cari dana lain langsung berpencara nggih. Monggo Mbak, monggo. Nggih, monggo petugas cari dana Mas-mas lintune niki remaja masjid nggih. Ayo monggo remaja masjid Mbak, paling kula setunggal nggih. Petugas kota amal mengke nek enten sing dereng nyemplungi ojo ngalih nang ndi-ndi, oke? Tunggoni nganti sak metune dhuwit, oke? Ayo. Monggo. Bu, halo. Pak, engkang sampun duduk duit niat sedekah, mengke nek kliwatan kota amale petugasnya jenengan celuk nggih ditimbali. Mbak aku urung ngisi lho, ngoten. Aja malah alhamdulillah kliwatan utuh duwe kula aja ngono. Cadroe wis urung nggih. Kok dereng? Urung nyemplungi. Urung nyemplungi apa urung disangoni? Hadirin rahimakumullah. Dalu punika kula panjenengan saya wajibing syukur dateng nikmatipun Allah tansih pinaringan nikmat sehat, nikmat sempat saged menikmati dan merayakan hari ulang tahun kemerdekaan Republik Indonesia yang ke-80 tahun. Alhamdulillah merdeka. Tangane diangkat sing semangat. Dewi ki wis ora ngangkat senjata, kari ngangkat tangan tok wae kok abot. Jajan snack ya utuh-utuh siji-siji entuk kok ngangkat tangan angel. Ya Allah, ya Allah. Merdeka. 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 Masyaallah lah sing semangat ngono kuwi. Kita ini sebagai bangsa Indonesia jas merah jangan sampai melupakan sejarah.
Anane awake dhewe manggen dhateng ngene bantengan mriki iso pengajian kanthi seneng kados mekaten niki minangka ridhanipun Allah Subhanahu wa taala dhateng Indonesia. Perjuanganipun para bangsa Indonesia zaman dulu, perjuanganipun para pahlawan-pahlawan yang merebut kemerdekaan dari tangan penjajah. Pramila dipun syukuri nikmatipun Gusti Allah menika. Niki Indonesia niku rumiyin dijajah karo Londo niku 350 tahun, dijajah karo Jepang 3,5 tahun niku waktu sing boten singkat, tapi waktu sing banget suwe banget. Tapi pada akhirnya dengan penuh semangat, walaupun harus menyerahkan nyawa, harus badan ini penuh luka, kadang ono sing tatu, ono sing cacat barang, demi kemerdekaan Republik Indonesia supaya anak putu niku iso uripe bungah. Nggih napa mboten? Harus mengangkat senjata musuh Londo Jepang sing gamane bedil, meriam, tank, tumpahane motor mabur, ngenteni wong bantengan ngono cepet cebloki bom. Tapi nyatane wong Indonesia nggih mboten gentar panggah maju. Allahu Akbar, la haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Sing sepo-sepo ya ora ketinggalan. La quwata, la quwata. Allahu Akbar, karepe iki la haula wala quwata. Tapi tara ya urung iso ngaji ya Mbah ya. La quwata, tapi atine manteng nyuwun teng Gusti Allah. Janjane ngoten nggih tangi gawe lamun. Wong jenenge bambu runcing keris tombak kok arek ngalahne bedil teng meriam iki kangelan. Tapi kanggene Gusti Allah tidak ada yang tidak mungkin. Persatuan bangsa Indonesia dan juga semangat untuk merebut kemerdekaan dari tangan penjajah demi tujuan yang mulia supaya Indonesia niki pinaringan bunga ayam tentrem kemerdekaan mutlak. Jadi terus berjuang merdeka atau mati. Akhirnya pikantor ridaning Allah Subhanahu wa taala 17/8/45 Indonesia mendapatkan kemerdekaannya. Alhamdulillahirabbil alamin. Lah disyukuri niki nikmati Gusti Allah. Urip ning jaman sing wis merdika, alhamdulillah niki 80 tahun Indonesia kemerdekaan awake dhewe kalih Gusti Allah sik diparingi urip. Mula awake dhewe niki mumpung sik urip kudu urip. Urip niku nek cara ditulis gawe bahasa Indonesia hurufe URIP, urip. U usaha, R rukun, I ibadah, P panyuwunan, urip. Awake dhewe niki hakikate nang alam donya niki namung ngenteni rong perkara. Satu, ngenteni waktu sholat, kepindo ngenteni waktu mati. Nggih napa mboten? Hakikate niku tok. Dunia ini tempatnya godaan, gon-gonane ujian. Allazi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Allah menciptakan kehidupan dan kematian untuk menguji iman kalian, siapa di antara kalian yang paling baik amal perbuatannya. Sedaya niki kagem nguji imane menungso. Awake dhewe niki sadar dadi menungso, menus-menus panggonane dosa. Mula aja namung dadi menungso, tapi dadi menungso sing manungso. Iman demunung marang Kang Kuwasa. Nggih menika Allah Subhanahu wa taala. Urip niki mung sauntara mung sedelo. Sedelo tok. Ibarate ngenteni napa niku ya ibarate wong mampir ngombe niku lho kok gak mampir mangan. Mangan ki suwi. Gak aku ora mangan apel gak. Makane buahe mau takon delen guri. Kan ora mungkin aku mosok ngaji karo ngrokoti apel. Makane timbangane tinggo pajangan to ya tak delen ning guri monggo dipun tapi sih malah wis entek. Ya Allah. Lho niki ibaratnya mau mampir ngombe sedelo. Nek perkara mati no wajib. Kullu nafsin dha'iqatul maut.
yang bernyawa pasti akan mati. Saben-saben sing kanggo nyawa niku sok mesti bakale mati. Tapi sing dadi perkara dudu matine. Nek perkara mati ngono ora ana sing iso nyelaki, gelem ya mati, ra gelem ya tetep mati. Fa idza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Kalau kematian itu datang waktune ora bisa maju, ora bisa mundur, ra peduli ayu ganteng nom tuwa cilik gede waras loro bunga susah siap ra siap melarat utawa sugih lurah apa bakul gabah apa kayak kuwi ustadzah lu mati ya tetep mati. Tapi sing abot ora perkara mati, pertanggungjawabannya sesudah mati itulah yang berat. Mula kalian jeng Sunan Kalijaga diemotaken kula panjenengan sedaya menika turi-turi pote ditandur ning kebon agung ana cleretipun nyemplung mbok ira kembange apa mbok ira kembange apa nyemplung mlebu kubur kono pitakonan kembang. Sebab kembang niku lambang kebagusan, kembang lambange kesaenan. Lumrahe kembang lho rupane rena-rena apik-apik disawang ya nyenengake. Lumrahe kembang ambune wangi, kejaba kembang plastik karo kembang bosok. Oh asli? Asli. Nggih. Niki pengeling-eling kagem kula jenengan saya besok mlebu kubur arep gawa kembang wangi apa kembang bosok. Amal apik apa amal Allah gumantung kula panjenengan sedaya urip nalikane ana donya. Mlebu kubur niku awal kehidupan akhirat, ketoke mati asline urip. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Jenengan urip napa mati? Mergane urip makane diuluki salam. Diuluki salam mergane urip makane iso jawab. Nggih. Lho. Lawe dhewe niki nek lewat kuburan sunai ra nggih uluk salam to. Assalamualaikum ya ahli kubur. Sinten sing diuluki salam? Nah ya ahli kubur. Diuluki salam berarti jawab, Mbak. Jawab urip kok. Mbak Risma ngerti? Ngerti. Nah tos mriko dereng. Tau rono apa pengen rambalik masane wong sing rono ya nyatane ya awet. Betah kabeh. Lho nggih, dalam hadis yang diriwayatkan Bukhari wa Muslim dikatakan Yahudi yang disiksa di dalam kubur tidak ada yang bisa mendengar jerit tangisnya kecuali binatang ternak dan para jin. Makanya nuwun sewu jenengan teng kuburan kok ngertos enten kewan-kewan, enten napa niku wedhus, napa pitik niku nembe mangan. Ngoten niku kok gak jenak, ngoten ketok mloya-mlayu sebabe krungu suarane wong tangisan ning jero kubur. Tapi nek ngomong ngene iki ya panggah ana sing ngentahi lho piye. Kaya tau mati ya. Kaya ruh akhirat. Tapi pancene kados ngeten niki pro kontra niku mesti ana. Sing gelem nampa ya ana, tapi sing maido sing nyelathu niku ya mesti ana. Mergo atine wis ketutup dari yang namanya kebenaran. Lahum qulubun la yafqahuna biha wa lahum a'yunun la yubshiruna biha wa lahum adhanun la yasma'una biha ulaika kal an'ami bal hum adall ulaika humul ghafilun. Manusia yang mempunyai hati tapi tidak mau mengerti dengannya, mempunyai mata tapi tidak mau melihat dengannya, mempunyai telinga tapi tidak mau mendengar dengannya, mereka seperti binatang, malah mereka lebih sesat adalah mereka itu orang-orang yang lalai. Wong sing lali, wong sing leno, wong sing lalai, wong sing gak gelem ngrungokno napa ingkang dados dawuhipun Allah Subhanahu wa taala. Tapi pancene donya ini kados ngeten niku, ana sing apik mesti ana sing elek, ana sing bener, ana sing salah, ana sing hak, ana sing batil, ana sing halal, ana sing haram. Niku terserah wae dhewe arep milih sing ngendi. Ning dadi pengeling-eling in ahsantum li anfusikum wa in asatum falaha. Jika kamu berbuat baik kebaikan untuk dirimu sendiri, jika kamu berbuat jahat kamu sendiri yang akan merasakan
akibatnya. Jadi non sewu mlebu kubur niku percaya ora percaya niku urip. Pedhok kalian malaikat mungkar nakir ana pitakonan. Pertanyaannya bagaimana dan jawabannya bagaimana? Kula jenengan sedaya niki janjane sampun dibocori. Dateng guru kalian guru, para ustadz ustadzah, para ulama, para kiai, dateng TPT, dateng pondok pesantren, dateng ini sekolahan niku janjane pun diaturi perso. Tapi permasalahannya kula jenengan sedaya diemutaken kali Gusti Allah. Ing surat Yasin ayat 65 dipun aturaken ki sing kerep melu yasinan mesti pun hafal jamaah Yasin niku. Bismillahirrahmanirrahim. Al yauma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Pada hari itu mulut terkunci, tangan yang berbicara, kaki yang menjadi saksi setiap perbuatan yang kita lakukan. Jadi si jawab itu bukan lidah kita. Nek cara si jawab ilate awake dhewe. Awake dhewe iso bersilat lidah. Iso ngendo, golek alibi, golek alasan. Tapi karena lidah niki lambe dikunci kali Gusti Allah, sing jawab tangan sing dadi saksi sikil. Bagaimana menjawabnya tangan kita dan persaksian kaki kita gumantung pakulinane kula panjenengan sedaya nalikane urip dhateng ngene ngalam donya. Mula urip aja sembrono. Dawuhipun ing salah setunggaling pepali pitune Njeng Sunat Derajat, jroning suka kelawan suka kudu eling lan waspada. Eling dateng Gusti Allah di mana saja berada. Ittaqillaha haitsu makunta. Wedi sira maring Allah ning endi wae sira panggonane. Waspada karo sing jenenge apes lan pati. Becik apa wong urip ning alam donya tinggal tata kelawan budi utama yen digagas sing dawa urip mong sedhela bebasane. Bebasane suwe hangunduh kalopo. Nyang apa kok ngunduh kelapa ora ngunduh wit pelem? Nek wit pelem niku ora usah dadak menek wis senggrek mawon buahe iso ceblok kok. Tapi nek kelapa kudu menek wite dhuwur. Penekane niku nggih angel. Niku gambaran urip niku badhe gaya ridane Gusti Allah niku abot sanggane. Godane pirang. Tidak semua orang yang berniatan baik itu juga akan dinilai baik. Nggih napa mboten? Nggih, ora kabeh niku duweni niatan apik niku ya dibiji apik. Ana preman pengen tobat, ku pengen tindikan awak tatonan, mlebu masjid karepe pengen melu salat jamaah. Salate ben ndak kleru wis belajaran. Ngono ki sing maido utawa sing suudon ya wis enek. Lah iki preman mlebu ning ngene masjid jojo arep nyolong kotak amal. Ngono piye? Kamu arep salat jamaah. Ana PSK. Niku pekerja seks komersial. Nek bahasa Inggrisnya the laundry lho, ngono sewu. Hah? Lah nek bantengan apa bahasane? Oh padha mawon. Oh begenggek sapa? Niku pengen taubat, pengen merubah diri. Sing biasane dodol awak, dadi gawe pakaian sing semlohe ngono. Diler. Nah, begitu pengen dandani diri pribadi tekan nengone majelis taklim, tekone pengajian, majelis sholawatan, ngoten niku yo sadar diri to yo, pakai pakaian muslimah. Ngono ki jelalah petuk karo tanggane. Lho, Mbak, lho sampean nang kene dengaren melu pengajian. Lah apa wis ra payu lho, Mbak? Ngono ki piye?
ngarep merubah diri yo dilokno kaya ngono kuwi. Akhire yo kisinan yo wisin akhire malah ra gelem nekani pengajian. Lho ngoten niku lho godane wong arep dadi apik niku ngoten niku. Nggih napa mboten? Godho meneh jenenge sedekah gak ketok mata dilokno medhit. Ketok mata dilokno pamer. Ngoten niku gak nangga demi menghindari yang namanya ghibah. Ngono ya dipaido dilokno jare sombong ra butuh tangga. Padahal nek ngumpuli nek mau rasan-rasan ki yo nambah dosa. Lho repot to ngoten niku. Arep dadi wong apik niku ya Allah, ora ganggu wong niku lho genti dipaido. Ngumpuli ra teko ngono malah dadi bahan pergunjingan. Ya Allah, teko ngono malah disisihno. Gandengan karo bojone dhewe ngono ki yo ana sing ngelokno. Kaya ndek bojo-bojo wedi. Suwe ra meteng ngono ya dilokno. Jenis sing lanang iso apa ora? Engko bareng bolak-balik meteng ngono ki ya dicelathune. Wedok metengan. Sing lanange kerja ra pati pokro, sing wedok meteng ae. Ya Allah, ya Allah. Ngono dadi bocah wedok ra rabi-rabi ya dilokno. Ra payu perawan tuwek. Ya Allah ya Rabbi, ya Rabbi. Engko bareng rabi pegatan yo ngono kuwi. Dikandani wong tuweke kandanane angel, aja ngalor ngidul. Aja rabi entuk sing jilu. Lha sing ngono ki eneng paido ngoten niku. Wong model paido wong kene yo eneng ngono kuwi. Montoran goncengan karo bojo gandengan ngono ki napa niku gocekan ruwapet ngono ki enek sing ngelokno. Iya lumrah manten anyar kok. Nek sing rukun ya wajar dadakno telon titan ana 5 tahun kas. Apa ya sik ngono kuwi. Nyatane aku ya 15 tahun ya panggah gandeng. Urip ngono kuwi mesti sing maidun niku ana arep dadi wong apik niku lho godane cobane rena budal haji utawa budal umroh ora pamitan karepe niku meneng ki tujuane njaga ati njaga niat ben ora riak ngono ki ana sing maido ngono ki ora ngowongne nggone tangga karo dulur budal ra pamitan ora nek kene iki katene melek oleh-oleh jajane ya mung butuh dipamiti ngono tok lho butuh diwongne bareng diomongi yo nyuwun pangestune sesuk badhe budal haji. Ya Allah Mbak, ngestokno ya Kang, muga-muga selamat tekane ngomah, ngibadahi paringi lancar. Bareng mulih haji, mulih umroh, silaturahmi, dikei oleh-oleh mung banyu Zam-zam utawa oleh-oleh mung ngene sajadah utawa tasbih tok. Ngono ya mesti ana sing maide. Alah, budal haji iso oleh-oleh mung kaya ngene. Sing keplok-keploke ketoke pengalaman. Senadyan to badhe gayur ridane Allah niku abot sanggane gedhe cobane. Ananging senadyan to abot gedhe cobane urip dadi kaya dene kelapa. Kelapa niku mboten ninggal babar blas, manfaat sembarangane. Khairun nas anfa'uhum linnas. Sebaik-baik orang yang memberi manfaat bagi orang lain. Rogi gedhe hangu Jawa nafsune becik lamun ditimbang nerlupute becik milih dalan sing bener aja mingar-mingar yen mingar mundak ke wah pun ditutukne para waranggono blinger yen wis kebacot mong tanger yo deng ket geton manggon ora nang ngarep geton niku manggon ana mburi. Mula urip niki monggo kudu urip URIP U usaha R niku rukun I ibadah P panyuwunan U usaha nyambut gawe
Kanjeng Nabi ngemutaken i'mal li dunyaka ka'annaka ta'ishu abada wa amal li akhiratika ka'annaka tamutu gada. Bekerjalah untuk duniamu seakan-akan kau hidup selamanya, beramal untuk akhiratmu seakan-akan esok hari engkau tiada. Nyambut gawe sira kaya-kaya urip selawase, ngamal sira kaya-kaya mengko bakale mati. Nyambut gawe penting, nyambut gawe wajib untuk memenuhi kebutuhan hidup. Awake dhewe niki jenenge nyambut gawe niku usaha niku wajib. Dari langit hujan ke bumi Tuhan telah jadikan rizki. Manusia harus berusaha untuk bekal hidupnya. Berimanlah dan bertakwalah kehadirat Allah yang esa. Janganlah hanya berdiam diri mengharap rizki datang sendiri. Kabeh iki kudu ana usahane. Innallaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah ora bakal ngrubah nasib sing ana marang salah sawijining kaum sehingga menungso gelem ngrubah nasib sing ana marang pribadine dhewe. Kali Gusti Allah diparingi badan sehat, disyukuri alhamdulillah. Alhamdulillah itu syukur itu tidak hanya sekedar lisan mengucap alhamdulillah, tapi ana perwujudan. Menika memanfaatkan waktu sehat, memanfaatkan waktu muda dengan sebaik mungkin, termasuk nyambut gawe sing semangat, tidak hanya sekedar panjang angan-angan, dhuwur gegayuhan, tapi ora cocok karo usahane. Cita-citane pengen kaya Raffi Ahmad tapi penggaweane mau mangan turu ora bakalan kelakon dadi sugih. Mungkin apa mboten? Harus ada usahanya. Nyambut gawe apapun pekerjaannya, tapi sing penting syaratnya sing halal, ojo sampai ketutan barang haram. Halo mungguing Allah mulya niku ora krana bondo pangkat derajate, ora perkara jumlah sing akeh utawa setithike, tapi goleke kanthi cara sing bener lan bener, dimanfaataken kagem kesaenan. Diparingi karo Gusti Allah gampang anggone golek rezeki, hasile kathah, turah-turah, disyukuri alhamdulillah. Sregepong ibadah aja dadi wong sing sombong. Sombong itu membunuhmu. Iblis niku dhisik manggon ning gone swarga, sujute dhateng kene Gusti Allah niku luweh saka sing jenenge 80.000 tahun. Niku ukuran akhirat. Satu hari akhirat sama dengan 1000 tahun dunia. Nek sujute menungso iki karo sujute iblis ning gone Gusti Allah ora ana apa-apane awake dhewe niki. Iblis niku dhisik ning gone swarga ahli sujud, tapi akhirnya ditokno saka swarga karena kesombongan. Mula nalikane diparingi nikmat luweh karo Gusti Allah kok sombong niku ndak patut babar blas. Hidup itu seperti roda yang terus berputar. Nggih napa mboten? Kepala ini letaknya kehormatan. Wis to, model sirah kaya apa wae mbok bunter seru utawa lonjong ana sing peyang dan lain sebagainya, tapi tempatnya kehormatan. Ditui kopiah, jilbab, mahkota, topi, ini kepala. Bokongnya mbok api kaya apa to, mendul-mendul bundel ser, pangkah ditutupi ya dilunggoi. Tapi ketika posisi rukuk, kepala, punggung dan bokong itu harus sejajar. Kepala tempat kehormatan, bokong niki apik dilunggoi, tapi ketika sujud posisi kepala tidak boleh melebihi tingginya dari bokong. Niki lho wolak-walik uripe menungso. Derajate menungso niku sing nyekel Gusti Allah. Saiki sugih mengko melarat, saiki melarat mengko dadi sugih, saiki mulya mengko nista, saiki nista mengko dadi mulya. Allah penentunya, semudah membalikkan telapak tangan. Mula nalikane diparingi nikmat sing luweh aja sombong, tapi nalikane gak duwe ora usah cilik. Ati wala taqnatu min rahmatillah, aja putus asa saking rahmate Gusti. Kok cuma direndahkan oleh orang lain gara-gara penggaweane. Rasa dilebokno ati, sing santai sing sabar rasa kemrungsung. Lebokno kuping tengen tokno kuping kiwa.
nek dilebokne ati sing rugi awak-awake dhewe. Tambah pegele wong nek pegel ning ati iki saka lisan mesti metu omongan sing ndak apik. Nggih napa mboten? Nggih, tiwas ngesel-ngeseli tiwas ndadekno pegel engko nek pegel darah tinggine umat. Abot pikirane malah ndadekne stroke. Nggih, makanya Imam Syafi'i ngemutaken singa ditakuti karena diamnya, anjing dijadikan permainan karena terlalu banyak menggonggong. Lebon aku ping tengen ton aku ping kiwa engko kesel meneng dhewe. Jawaban wae lho ning ati tapi rasa diomong. Nek diomong tiwas ndadekne gegeran neh. Kok dipaitu, dicelatu, penggaweane direndahkan. Ngene jawaban sing enteng. Aku mangan ora njaluk kok sing ngopeni aku duduk urusanmu dhewe. Aku dadi kuli yo ben timbangane ra nyambut gawe senadyan mangan lawoe tempe sing penting ra njaluk hakikoni hoya huban didara gunta hota hai kisi ka be o yara ye pyar kisi hota. Duh mania India kabeh. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Wong liku nek keluargane pengen barokah, pengen ayem, pengen tentrem, golek rezeki sing halal. Napa malih kagem ngopeni keluarga, ngopeni kang putra, awake dhewe cita-citane pengen duweni anak sholih lan sholihah, berikan rezeki sing halal. Dawuhipun Imam Syafi'i, kepengen putrane sholih lan sholihah, anggene maringi rezeki, wong tuwa anggone maisyah nyambut gawe aja sampai ketutan barang haram, karena yang dimakan masuk melalui aliran tubuh. Ngapunten wong jaman saniki niku gara-gara kepengen uripe penak, kepengen uripe mulya, pengen duweni derajat pangkat sing dhuwur, direwangi golek donya niku wal-wal ngedual. Mbuh, ora peduli haram halal. Mbuh sepatu, mbuh serandal, mbuh pelasi, mbuh terpal, mbuh guling, mbuh bantal, mbuh kodhok, mbuh kada, pokoke ra konangan kalau diuntal mulane nyengkal. So nek mati yo kial-kial. Alhamdulillah gitu. Ya Allah, hasilnya setidak tapi goleke kanthi cara sing genah, dimanfaataken kagem sarana ibadah. Insyaallah dadosaken berkah, ndadekne bunga. Alhamdulillah. Ayem niku manggone nang ati nalikane syukur datang nikmate Gusti Allah. Makanya rasa iren-irenan perkara donya jatahe dhewe. Kalau sing dodolan nang ngone pasar sak renteng niku bakulane padha kabeh, tapi hasile ora padha. Mergo rezekine dhewe. Tapi sing akeh urung karuan nek mesti uripe seneng, sing hasile sethithik urung karuan nek mesti susah. Kuncine napa? Syukur datang nikmate Gusti Allah. Akeh kaya apa bandane tapi gak dibarengi kanthi rasa syukur. Kalau kaya para koruptor kalau gajine wis akeh kok sing grayah ae sing duduk nggone hae. Nggih napa mboten? Asile kathah tapi uripe rapati bunga. Mesam-mesem ki asline ya untuk menutupi ketakutan lho piye. Turu rajena mangan yo ora enak, senadyan to dolane plesiran teko luar negeri, tapi asline yo ketar-ketir wedi nek konangan KPK. Mangkane undur ala aswalamikum wala tangdur ala fauqakum, lihatlah yang di bawahmu, jangan melihat yang di atas. Di atasmu rasa kemrungsung, tanggane tuku kalung rasa bingung, tanggane tuku gelang ora rasa sumelang. Nek jaman saiki ora, tanggane tuku motor lambene langsung mecocor. Mas esuk pokoknya aku terno ning ngene dealer. Ngopo Dik tuku motor? Lho seneng omah montore ya sik ana kurang mening. Lah kok kurang mening, pokoknya aku sesuk kredit motor. Aku nek budal pengajian kuwi ngono lho, ben kita mentereng. Delok tanggane awake dhewe gaji ra sepiro lho montore anyar. Pokoknya aku sesuk ya Mas jare cinta padaku terno nang dealer kredit motor. Njaluk apa lo sayang? Nmax
Sing wedok njaluk Nmax, sing lanang budal ning warung tuku Paramek. Ya Allah, ya Allah. Tanggane tuku kulkas langsung adem panas. Tanggane tuku mobil jundil, jelalah mobil Alphard rating gini langsung kumat. Bersaing akhirnya turut bang golek kreditan. Ya Allah, itu namanya bunuh. Wong niku mbok ngukur keinginan dengan kemampuan. Ngoten lho, nggih napa mboten? Rasa kegedean gengsi. Oh rezeki ki wis jatahe dhewe-dhewe. Mbok nolak dadi wong sugih nek tara takdire sugih, ya tetep sugih. Ngono. Dadi ngapunten lho nuwun sewu. Sugih niku jatah kepindho potongan. Lho lah kok potongan? Nek potongane sugih ya pangga sugih. Wong nek potongan sugih ngono ya, ali-ali ngono iki gawe emas ngono ya aman. Tapi nek potongan sugih, mbok sugih kaya apa lho, driji kaya ali-ali lho malah giatelen. Kuping kaya giwang lho malah nyenyek lho piye? Kaya biting malah garing. Mbok sugih kaya apa tapi nek potongan cepai roti lho ra doyan, bote telon malah entek lho piye? Mulai potongan sugih ya ngono kuwi. Mbok senadyan to sugih to duweni mobil jlentrek-jlentrek, tapi talah dasare ra potongan. Lho mlebu mobil asenan lho, lah kok cekelan kresek. Gawanane fresh care. Cendela dibuka. Kene teko grape utawa kresek ngono ya Allah, ya Allah. Mabuk kok wis ping 10. Ngono. Tarara potongane. Numpak mobil buka malah aman. Bolak-balik selfie ae. Kapan-kapan dolane aku dicaya yo. Ya Allah. Mbok angin banter kudanan yo panggat tahes ora kena jenenge masuk angin. Malah bahagia. Potongan, tapi nuwun sewu lho, potongan rapat disuguhi tapi biasanya malah sregep-sregep. Tanggane duwe gawe ngono rewang ya gasik tenan. Masak ngono ya enak. Sregepe ra umum direwangi rados berang. Dadi masakane iki rasane ya enak ngono karo cap keringet. Nggih, sregepe ra umum, tapi nuwun sewu, ora potongan ora pati sugih, ora pati ayu, tapi wonge sregep. Lah ngono kuwi lho jane napa sregepe ra umum. Ngono jak ndelok manten iki ora lho. Kadang-kadang malah dikerekno. Sepurane yo gak iso ngejak mobil ra sedeng ngono. Sing dijake ya sing potongan-potongan sugih senajan ora pati sugih. Wonge yo ayu ngono. Tekone keri wis mateng ngono. Kari ngrasakne ngono, kari nyicip wareg mulih. Sing dienggo ya ngono-ngono kuwi. Ndelok manten ya Mbak yo sesuk jelali. Mobile ku lampil. Budal. Tapi rasa cilik ati monggo ing Allah mulya niku ora krana bondo pangkat derajate, tapi krana iman lan takwane. Makane nalikane sugih aja dadi sombong, nalikane dadi wong melarat aja cilik ati. Usaha sing halal aja krana mburu donya direwangi wal-wal gerdual, ora peduli haram halal. Yang berat itu pertanggungjawabannya di hadapan Allah Subhanahu wa ta'ala. Pangapunten wong jaman saniki niku direwangi maling, direwangi nganakne duit, mangan barang riba. Saliyane kuwi demi menumpuk harta dunia pengen entuk saakeh-akehe, rela sing jenenge lewat dalan sing zalim. Contone napa? Yo warisan kuwi njaluk jatah paling akeh dhewe. Enten apa mboten model ngoten niku? Ngapunten lho nuwun sewu, salat sregep jengkang-jengking bendina. Tapi kalau kita melakukan 3 perkara ini, awake dhewe niki ra bakal iso ngambu gondone swarga. Napa 3 perkara? 1, qati'ur rahim. Wong sing medhot seduluran karo dulur kandunge dhewe. Sing kedua yaitu adalah akhul liwaliden, anak sing duraka karo wong tuane. Sing nomor 3 nggih menika mani'uz zakat, wong sugih sing ra gelem ngetokake zakate. Niki ra bakal ngambu gondone swarga. Halo. Sing nomor 1 qati'ur rahim, wong sing medhotake seduluran karo dulure kandung. Iki biasane akeh-akeh ora perkara jabatan, perkara ekonomi ya perkara warisan. Kebanyakan ya perkara warisan kuwi mau.
Wong tua sik enek barang disio-sio enten model kaya ngono kuwi. Wonge ya teko. Alhamdulillah. Loh, gelem teko alhamdulillah, gelem ngaji. Dongane mulai ngaji terus mari sapa muni mati mau. Mari ya Allah, mati sifat Allah nih. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Amin ya rabbal alamin. Jadi ngapunten lho nuwun sewu. Perkara donya niku sapa sing gak butuh donya? Awake dhewe niki butuh donya. Tapi gini ku lho golek kanthi cara sing bener. Sing abot niku pertanggungjawabane. Nek donya awake dhewe niki butuh, mbok karisma to ya butuh. Kula niki ngapunten, omahe Medion ngaji teko ndi-ndi. Nek gak gawe donya ya ora teko nggon. Kula ngadeg teng mriki lho, nek gak gawe donya gak patut disawang kalih jamaah. Dhewe niki cinta datang Kanjeng Nabi, pengen ziarah datang kene Madinah, gak gawe donya ya ora teko nggon. Nggih napa mboten? Nggih, pesawat, mobil niku donya, duit niku donya, pakaian niki donya. Wae dhewe salat iku nek gak gawe donya kuwi ya ora mening blas kok. Halo. Mukena, sarung niku ya donya. Nggih, ya senadyan to donyane, Mbak. Kula niku ora akeh-akeh, Mbak, mung sarungan tok. Lho, sarungan tok nutupi udil nganti temekaning lutut. Salate sah napa mboten? Nek piantun kakung. Sah, tapi pantes napa mboten? Ya ndak pantes. Ben pantes dos pundi? Ya kudu gawe donya, kopiah, pakaian, sarung sing apik, kadang Pak Haji Pak Kiai sorbanan niku donya. Mula akhirnya disawang dadi pantes. Donya niku awake dhewe butuh, tapi cari dengan cara yang benar. Ojo sampai medotake seduluran. Goro-goro pengen entuk sing akeh dhewe. Tapi nuwun sewu jenengan titeni. Iki kebanyakan lho, kebanyakan yang terjadi. Wong kok oyo-oyoan warisan dengan cara yang zalim. Dengan cara zalim. Wis entuk bagiane dhewe. Tapi sing melek nggone dulur liyane. Kamong kok sing dirayah kuwi ngono dulure sik diparingi susah. Tapi mergo duweni sifat serakah niku ndek wau lho, entuke hasile paling kathah tapi biasane uripe yang paling banyak masalah. Tapi sing nompone paling titik utawa kadang-kadang ora kenduman babar blas. Tapi syukur, sabar, ora protes. Niki biasane uripe sing paling ayem. Iki kebanyakan ngoten niku. Bahkan enten lho nuwun sewu kedadean nganti direwangi ngeroyok ngene dulure dhewe padahal wis entuk jatah dhewe. Begitu nampani warisane urung sempat menikmati kedisian mati, malah mati orang dulu. Kedisian mati, lah akhirnya nopo? Ayo gawe senenge sing ditinggali to. Sing ditinggali sapa? Ayo anak-anak ini ku padha rayahan genti oyo-oyoan warisan. Lali ndongane wong tua. Lah niki lho mangkane dadi wong tua niku jangan hanya sekedar menuntut anaknya menjadi anak yang solih dan solihah, tapi wong tua harus menuntut dirinya sendiri menjadi orang tua sing solih lan solihah. Dadi patuladan sing apik kagemana? Sebab anak niku niru apa sing dadi pola tingkahe wong tua. Lamun wong tua kleru mimpine alamat bakal getun burine wong tua loro sowan ning ngarsa pangeran. Anak putune rame-rame rebutan risan. Anak putune rame-rame rebutan risan. Wong niku sing gedhe syukure datang nikmati Gusti Allah. Kenduman siti alhamdulillah, kenduman okeh yo alhamdulillah, dene ora kenduman yo tetep alhamdulillah. Yakin Gusti Allah nyepake rezeki lewat dalan liyane ingkang langkung sae. Wong niku nek ikhlas insyaallah uripe ayem. Wong niku nek keluarga saling pangerten, yakin kabeh rezekine digawe apik karo Gusti Allah. Dadi umpamane sing barep kenduman warisan kok akeh dhewe, yo aja nganti lali karo dulur liyane.
Sing dulur-dulur liyane sing kenduman sithik jelalah barepe entuke paling akeh ngoten niku ya kudu nglenggono iya ya lumrah nek barep kae entuk kenduman akeh dhewe tara ya dhisik melu rekoso wong tuwa melu nyambut gawe direwangi ora sekolah dienggo nyekolahne adi-adine lho ngoten nggih napa mboten nggih lah engko umpamane sing kenduman warisan akeh dhewe umpamane kok sing cilik ya lumrah nek sing cilik entuk kenduman paling akeh dhewe tara ya sing paling suwe ngopeni bapak ibu lah liyane wis do rabi digondol bojone dhewe-dhewe nah sing cilik sing tutuk ngopeni bapak ibu nek kenduman akeh dhewe sing paling ditresani bapak ibu ya sing lumrah lho sing penting rukun saling pangerten tulung tinulung insyaallah makin rezekine kabeh digawe rata digawe apik dening Gusti Allah amin Allahumma amin Allahumma mendingan ora entuk warisan daripada pedot seduluran daripada kenduman akeh tapi medhot akeh seduluran besok ora bisa ngandu gondone swarga naudzu hati-hati pertama qati'ur rahim sing kepindho nggih menika akhun liwaliden anak sing lali kalih napa anak sing duraka kalih wong tuwa ridallahu fi ridal waliden wa sakhatullahi sakhatil waliden ridane wong tuwa ridane Gusti Allah murkane wong tuwa murkane Gusti Allah pangapunten mau seburuk apapun sejelek apapun orang tua karakternya bagaimana ora ono ceritane sing jenenge mantan wong tua ya tetap wong tua ngongkon maksiat tidak ada kewajiban untuk anak itu taat tapi anak tetap berkewajiban untuk berbuat baik ya semampunya berbuat kebaikan wong tuane sing salah wong tuane dosa ben urusane karo Gusti Allah kewajiban anak berbuat baik mengingatkan dengan cara lembut nek dielekne ora iso gawe jalur langit nyuwun dhateng Gusti Allah muga Allah paring sadar paring napa niku kesaenan kagem tiyang sepuhipun amin Allahumma sebab dadi wong tua niku ora gampang dadi wong tua niku rekoso nuwun sewu bapak-bapak kesel nyambut gawe awan gawe bengi gawe awan sirah gawe sikil ge mlayu lah nyambut gawe nggih napa mboten lah nggih nyambut gawe direwangi kadang-kadang merantau kadang-kadang direwangi transmigrasi kadang-kadang direwangi lunga tekan luar negeri supaya berubah ekonomi anak bojo ora susah direwangi kerja kesel-kesel dadi kuli dadi petani kadang-kadang ya ning pertambangan panas-panas ora karu-karuan direwangi dadi sopir ning ratan ambang-ambang nyawa kadang-kadang dadi napa niku nyambut gawe yang dilihat hina oleh orang lain akhirnya direndahkan bahkan ada seorang bapak niku direwangi dadi pemulung ya Allah raketang setitik hasilnya tapi anak bojo raketang ping pisan isok mangan loh niki perjuangannya bapak para youtuber wi omahe adoh demi memburu FYP isok cuan isok barokah iso ekonomine berubah anak bojone ora susah ngoten niku direwangi mbok adoh yo direwangi budal iya toh yang dalamnya pundi mas oh loh iya toh Blitar tak kene lah sing baju merah rumahnya mana ya Allah Sragen lah sing niku kathah niku Ponorogo mriki mawon ya Allah niki kula nyuwun hadiah Fatihah nggih kaping 7 kemawon kagem almarhum Kang Heri Susanto beliau pemiliknya channel YouTube Muhibbin Kang Santri niki biasanya setiap kali pengajian niki nggih berada di antara kita biasanya tapi mantun derek ngaji karena beliau ini sering sekali derek pengajian kulo aslinya beliau orang mana mas Kediri oh aslinya Lampung tapi domisili Kediri nggih domisilinya di Kediri aslinya orang Lampung ini beliau sering sekali mengikuti pengajian siapapun termasuk pengajiannya Karisma niku kadang direwangi mboten namung area Jawa Timur Jawa Tengah beliau luruk niki perjuangannya beliau sebagai seorang bapak terakhir beliau mengikuti pengajian saya tanggal 2
Juli itu dateng ini Kulon Progo. Tanggal 3 Juli itu di Purworejo. Lajeng kondur di perjalanan dateng ini Ngawi, kecelakaan meninggal di tempat. Almarhum Kang Heri Susanto. Mudah-mudahan beliau husnul khotimah. Perjuangannya tidak sia-sia, anggenipun syiar. Keluarga diparingi sabar, paringi tabah, paringi ikhlas. Lahul Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Rahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Amin. Ugi para YouTuber lintunipun semangat. Muga-muga tansah pinaringa sehat. Teng pundi-pundi kemawon pinayungan rahmati Gusti Allah. Saya itu terima kasih datang ini para YouTuber ini. Beliau ini termasuk yang ikut mengangkat kembali namanya Karisma. Karisma ini janjane ya wis viral pada masanya, ya wis viral zaman dhisik, zaman direng enten YouTube. Tapi kan lewat kaset, lewat VCD kados ngoten niku. Nah, yang Gen Z yang sekarang ini anak muda-muda mungkin banyak yang tidak mengenal Karisma. Sing kenal Karisma niku malah sing tua-tua niku. Oke, karena Karisma itu viral kan pada masa 90-an tahun 2000-an kados mekaten. Tapi dengan adanya YouTuber ini pada akhirnya engkang sepuh-sepuh yang sudah berada di luar Pulau Jawa akhirnya mengenal kembali, dan yang muda-muda akhirnya mengenal siapa itu Karisma. Niku nggih melalui para YouTuber ngeten niki. Karisma itu nggak punya channel YouTube ya, Mbak. Jadi sing ngupload ning YouTube, ning TikTok itu bukan Karisma. Kula gak duwe channel YouTube, channel TikTok niku kan duwe. Tapi yo para YouTuber ngene iki sing unggah. Wis tak ikhlasno lillahi taala wis. FYP nek cuan mentuk pira ngono aku yo ora perlu iblas kok. Njaluk nomor rekeningku yo ora tau kok. Aku yo santai. Ora apa-apa kabeh wonge rezekine dhewe-dhewe. Kalau saya memang tidak ada niatan untuk membuat channel YouTube niku mboten enten niatan, wis ben dadi rezekine para YouTuber niki mugi-mugi ya kita ini wujuding syiar kula saged mbantu nggih kados mekaten wis gawe raiku rupaku wis ora apa-apa lah monggo kersa wis kula ngeten muga-muga dados rezeki ingkang barokah. Amin Allahumma amin. Aku kok rezekiku wis enek dhewe saka Gusti Allah ngono. Wis tenang wis tak ndem amplope ya. Kono amplope aku isine. Tapi nyuwun pangapunten para YouTuber, seperti sebelumnya saya sampaikan, satu gawe judul ojo reno-reno, ojo niko-niko. Yang kedua adalah jaga kesehatan dan keselamatan Anda. Nggih, nek ngantuk ya kudu kesel. Nek adoh, nek tara sekiranya kondisi fisiknya itu capek, ora usah ngoyo budal. Nanti insya Allah ada kesempatan rezeki lain. Kan ngotos ngoten nggih. Kadang-kadang nyuwun agungnya pangapunten para YouTuber niku kadang-kadang nyuwun jadwal teng ngene bojo kula niku jadwale bunyai teng pundi niku mboten diparingi. Bukan karena gak gelem wajahku iki di syuting ngono mboten. Demi Allah tidak ada niatan ke situ. Tujuannya adalah nek adoh ora usah moro, itu karena apa? Ada kekhawatiran. Salah satu contohnya yang terjadi di Kang Heri niki ndek wau. Itu nuwun sewu, ngati kula ya melu ndrodok, kula dhewe ya melu sedih, ya melu susah. Ya Allah, kek ya sedone kuwi ngono kecelakaane kek ngetutne aku, kan aku kan jadi sedih. Kula ngati-ngati donga dinonga nggih muga-muga selamat nggih. Amin amin ya rabbal alamin. Kula ya dongakno muga-muga paringi selamat sehat. Amin Allahumma amin. Niki lho perjuangannya Bapak. Ibu juga demikian. Kesel hamil sangang sasi 10 dino mangan ra enak turu ra jenak mlumah kaya tumpang mengkurep jomplang. Melaku kaya panjak deran ben nglairne totoane nyawa. Kapok. Raketang bar kuwi meteng neh. Sing operasi ya sama, semuanya bertaruhnya nyawa. Wong tua orang jalur reno-reno, namung nyuwun Kang Putra niku dadi bocah sing sholih lan sholihah uripe bejo mulya. Nggih napa mboten? Putraku tresnamu kinarya tamba susah jroning batinku. Wong tuwa ora nyuwun neka-neka, aja maksiat ning lakumu. Senadyan ngarungi banyu segara, wong tuwa hamung bisa ndongakno. Mung siji panyuwunane wong tuwa manuta marang tuntunan agama. Allahumma
Lintang Asmara ditokno mengko. Enek versine beda. Nah. Napa? Engko enek versi bedane neh. Ki mau tak cuplek titik. Ngono ta. Niku sing kepindho akhul liwaliden, anak sing duraka kalih wong tuwa ora ngambu gondone swarga. Sing nomor 3 nggih menika mani'u zakat, wong sugih sing ora gelem ngetokake zakate. Nek duweni bondo napa niku sudah sampai nisabnya sampai kholnya niku wajib dizakati. Nek urung tekan nisabe urung tekan khole ya aja nganti lali seneng sedekah amal jariyah. Aja mung gelem nampane tok akeh seneng bunga tapi lali zakat. Sing sawahe pirang-pirang sudah mencapai 5 wasak niku kira-kira nek sekitar beras ngoten nggih pinten nggih sekitar 85 kilogram, nek gabah nggih sekitar 120 kilogram. Lah niku wajib dizakati. Lah nek umpamane sawahe niku alirane banyu saka banyu udan niku zakate 10%. Umpamane mboten damel banyu udan tapi irigasi niku zakate 5%. Napa meneh duweni emas-emasan luwih saka 85 gram 2,5 gram niku dizakat. Napa ditokno zakate 2,5%. Tapi nek sing dienggo ya ora perlu dizakati. Nah, ngoten. Dadi aja nganti lali ngetokne zakati. Monggo golek rezeki sing halal supaya uripe bungah. Amin Allahumma. Usaha nyambut gawe. Niku rukun. Niki lho, kita melanjutkan kemerdekaan dari tangan napa? Dari para pahlawan-pahlawan kita. 80 tahun para pahlawan tidak pengen jasane niku diagung-agungkan atau mereka ingin mendapatkan imbalan harta benda kekayaan jabatan, boten. Para pahlawan hanya menginginkan Indonesia ayem lan tentrem. Allahumma makane urene zaman sing wis merdika jas merah jangan sampai melupakan sejarah. Guyub rukun sing apik aja tukaran aja gegeran. Eling-eling ngono lho dhisik mbah-mbahe kula jenengan sedaya niku leh berjuang rekasane kok ora umum. Nggih napa mboten? Nggih, perjuangane abot, mangan ora enak, turu ora jenak, maju ditendang, mundur ya didugang. Ya Allah, perjuangane Mbah Bari riyen dhewe kari nerusne. Ayo guyub rukun, saling menghormati dan saling menghargai. Mbah-mbah dhisik niku ya rekoso susah mbah-mbah riyen niku kados ngoten niku lho, ngangkat bambu runcing keris lan tombak saben dina isine namung perang, mangan wae kangelan, klambi niku mboten kados sakmenika. Ya Allah, suwale niku karung goni niku lho gatele ra umum gudiken. Ya Allah, tumane gedene sak jaran-jaran. Lebaran sakniki lho, kemerdekaan diparingi kebebasan kadang-kadang malah padha kebablasan. Nggih napa mboten? Zaman sakniki niku lho kain sembarang jenis wis ana. Lho, malah bonyah-bonyah nom saiki kon nutup aurat kok angele ra umum. Alasane jare sumuk. Senengane malah gawe klambi sing ngisis. Rok bupati buka paha tinggi-tinggi nggih klambi lek tokele ketok udele diler. Nggih klambi gersang gegere merangsang. Ya Allah, ya Allah. Dadi ngarepe rapet gurine bolong. Nek ra ngono ya kasok baline ketoke saka ngguri rapet ngono lah kok ngarepe mloeh. Ya Allah, ya Allah. Mula ya Rama itu banyak kasus pemerkosaan terjadi. Sebabnya nyetrumi kok nuwun sewu. Halo. Gusti Allah niku gawe nafsu jumlahe 10. Wong lanang niku kenduman nafsu 1, wong wedok kenduman 9. Loh, bisa berarti wong wedok nafsune gede. Ora kok ngono kuwi. Karena apa? Wanita itu seluruh tubuhnya dari ujung rambut sampai ujung kaki mengandung magnet, pengumuman setrum. Wong lanang sitok tok. Saniki mu survei. Halo. Ibu, jenengan ningali pianten kakung ngoten ora kelambenan dhuwuran mung kathokan tok ngoten niku jenengan ndredeg napa mboten? Belas? Masa? Ngapunten Pak, sorry gak ndredeg. Tararane setrume jajal kasok baline, Pak.
Lah nek wong wedok sing damel klamik ngoten niku kano-ano nuwunak lamenan ngino-ngino jenengan ndendek nomok-moken. Sikat kuwi. Ya Allah, ngerti mumu semlohe wae ndredeg mater. Ngono, nyetrum makane dadi wong wedok pupune ditutup. Bu. Bu. Setrum. Ditutup. Aku ora krungu, ora tau krungu nek cerita laki-laki diperkosa oleh wanita ora. Ora. Makane wong wadon niku dijaga kehormatane kali Gusti. Gusti Allah tutup auratnya. Nah, tapi bocah zaman saiki niki ngene ku wow. Modernisasi, senengane kebebasan, tapi ora duweni aturan. Mula ya rama itu musibah bencana terjadi di mana-mana. Gempa bumi, tanah longsor, banjir bandang, segera mubal, lesus berhaura gede, gunungnya meledos. Lebih meleok. Niki pengetan saking Gusti Allah mergo pola tingkahe menungso. Lah hubungane apa karo tukang maksiat wong dosa ditanggung-tanggung dhewe. Bener sing maksiat niku dosa ditanggung-tanggung dhewe. Tapi lain maksiat ning bumine Gusti Allah. Nalikane Gusti Allah merko nekane musibah lan bencana niku sing kena imbase ora tukang maksiat tok, tapi sing ahli ibadat sing taat yo melu ketut dadi korbane. Leres napa mboten? Padha karo umpamane wong sak desa Bantengan kene iki budal nang ngone segara numpak kapal. Ana wong siji sing bodho mbolongi kapal akhire banyune mlebu ning jero ning kapal. Kira-kira sing kelelep wong sitok tok sing mbolongi kapal napa kabeh wong sak Bantengan? Kabeh wong sak Bantengan. Nggih, padha-padha melu nampani napa sing dadi murkane Gusti Allah. Tapi ingat, setiap perbuatan ada pertanggungjawaban. Niki lho sing abot, sing bejo, sing taat. Lah nek sing maksiat, apa yang akan kamu pertanggungjawabkan di hadapan Allah Subhanahu wa taala? Dosa tak tanggung-tanggung dhewe, Mbah. Rasa kemresik kaya ora duwe dosa. Sing gak duweni dosa sapa? Ora ana wong urip niku sing ora duweni dosa. Kabeh niku kebak dosa. Apa pengen nyekel mik langsung dadi malaikat? Ora ya, Besti. Tapi kita hidup ini watawasobil haqqi watawassobis sabr. Nasihat menasehati, bareng-bareng godek selamat, golek ridane Gusti Allah. Nggih napa mboten? Lho nggih. Lah niki mangkane monggo urip ning jaman sing wis merdika. Ayo dijaga kerukunane bareng-bareng. Ditata uripe akeh-akeh ngibadahi. Rukun niku yo ngibadah, saling menghormati dan saling menghargai kuwi yo ibadah. Rukun kaya dene driji 5 niki lho. Beda-beda gedine, endek dhuwure ya ora padha, tapi nyatane rukun. Nalikane driji 5 niki nyekel banyu ya cek ngono ae kecandak. Lah tapi ngapunten lho nek driji 5 niki kok bentukane kaya jempolan kabeh rata kan ora mening blas. Mula digawe beda-beda ben apik. Donya niki isine kok lanang tok ora ana wedoke, ya enggak ada manis-manisnya. Wedok tok ora ana lanange ya sepet. Makane digawe beda-beda ben indah. Ibu, teng dapur niku bumbon-bumbon niku rasane enten sing enak napa mboten? Mboten enten. Serai, salam, laos, jahe, kencur, kunir, kunci lan sak piturute terasi. Ora ana sing enak babar blas. Tapi nalikane dadi bumbon, rempah dimasak dadi siji ya ndadekne panganan sing sedep. Gula kalih uyah niku padha napa beda? Tomat kalih lombok padha napa beda? Dilebokne ning ngene layat diulek dadi siji tambahi terasi. Enak napa mboten? Ngenteni sego. Aku ora tau krungu nek wong cemilan terasi ya reneng. Muni sambal terasi sing diulek terasi kaya sepet ya pahit ra enak. Lho niki lho wujud ing kerukunan. Lho, rukun kaya dene sejiwa niki lho. Alate beda-beda, tabuhane ya ora padha. Lho, tutuke antarane siji lan sijine kan ora padha. Ketuane mesti dhewe-dhewe, tapi muni bareng nganggo irama akhire penak dirungokno kuping. Gamelan gong saranca niku ora ya ngono. Beda-beda jenise, jenenge ya gak padha. Alate suarane ya ndak padha, ketuane ya ora padha. Tapi muni bareng nganggo irama dirongone kuping ya
penak bunangin disia dodo aja-aja ning nung kendangi gelak ngabani dandang gelung kempule nusul dieloni liya-liyane gender rebab siter salon peking suling lan sak liya-liyane diregengaken suarane Bu Waranggono utawa pesinden gendinge uler kambang cepakane udut kopi gedang goreng telo goreng mbok tekan isuk to betah ya Pak ya apa meneh kok Waranggonone ayu rek suarane kek penak bojo liwat lho ra ketok piye to ya Allah Tirata wiciling angkasa sayo rukun karo kancane jelalilo Mas kowe gotong royong nyambut gawe remah hanya nyuwun mring kasembadaning satya kinclong ala kinclong gubayane mobiar murub mencorong katon tejane kones ayo ramane dhewe kawin 5 putra priya dalang truna Pancasila dasare negeri utama halah ora pati ayu nanging migunani yun na yo mas yo layo mas maneman alah niku bayarane piro ngene ora la sholli ala Muhammad kayak ngiringi pagelaran wayang kulit ngono ya meni ki rancak gamelane apik dalange ayu-ayu Waranggonone lho nggih napa mboten ganten ingkang sekar gadung tuwin kembang-kembang menur kang esmarot pinalan noyot-noyotan kadiku semua mangambar ambar waraku kusing tubaku melon kalon hawer mekoler membopa roro rukun ukhuwah kita jaga bersama-sama ukhuwah Islamiyah, ukhuwah insaniyah, ukhuwah watoniyah. Ukhuwah Islamiyah wong Islam padha wong Islame guyub rukun sing apik. Selama kiblate padha, Gusti Allahe padha, Kanjeng Nabine ya padha, Quran hadise padha, syahadate padha, berarti kita ini bersaudara. Aja rumangsa paling bener dhewe. Nggih napa mboten? Nggih. Ukhuwah insaniyah sesama manusia jangan saling merendahkan. Kita saling menghormati dan saling menghargai. Ukhuwah watoniyah yang merebut kemerdekaan Indonesia dari tangan penjajah orang nama wong Islam tok, dudu wong Jawa tok, tapi semua suku, semua agama, semua ras, maka mereka berhak hidup aman, nyaman, damai di Indonesia. Guyub rukun kerjasama yang baik, perkara urusan ibadah lakum dinukum makanya sing rukun, apalagi hidup bermasyarakat, lain lubuk, lain air, lain orang, lain kepala, lain pula sifat wataknya, karakter wong niku dewe ngapunten, gak usah suka menjelekkan kehidupan orang lain, ora sambanding nasibe dhewe karo nasibe wong ilate dijaga dhewe. Kadang-kadang sing dadekno urip gegeran karo tanggane ku gara-gara padha-padha ra iso njaga ilat. Nggih napa mboten? Makanya ilate dijaga. Bukan hanya orang lain yang punya buruk, kita pun juga punya kejelekan. Bukan hanya kita yang punya lidah, orang lain juga punya lidah. Ora namung ae dhewe sing duwe ati, wong liya ya duwe ati. Gak pengen dilarani aja sok seneng lah. Gak pengen disakiti jangan menyakiti, ra pengen dipaido aja sok seneng maido, pengen dihargai belajar menghargai. Nggih napa mboten? Lah iya gara-gara sailat niku lho ya Allah, nek natoni ati angel tambanane gara-gara mung sak omongan karo tangga dadi tukaran.
gara-gara mung sak omongan tukaran kok sak dalan-dalan masalahe mung sepele digawe gedhe ora kono ora kene kok padha wae tangga kere malah diece yen tangga sugih padha ngaku-ngaku dulur. Alhamdulillah. Ya Allah rukun insyaallah ayem lan tentrem Indonesia badatun thayyibatun wa rabbun ghafur. Allahumma yen kepengin rukun desa mriki masjid musala digawe salat maaf Pak Bayan sing mabuk kentongan, Pak Mudine nuli adan, Pak Lurah sing khotbah pengajian, Pak Kiai sing dadi imam bantengan ayem tentrem. Allahumma amin. Ngoten dadi guyub rukun ibadah aja nganti ninggalke ibadah. Wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Dan tidaklah kuciptakan jin dan manusia melainkan hanya untuk mengabdi kepadaku. Among kanggo ibadah dateng Gusti Allah. Ngakune agamane Islam kewajiban utama niku salat. Bah pola tingkai model kados napa kemawon kewajiban utama salat niku aja nganti ditinggalake. Mbak, kula niku salat bendina ya jengkang-jengking nyatane masalah kula ya panggah abot. Halo. Bukan masalah kita yang berat tapi sholat kita yang sering telat. Nah, dhewe iki kadang-kadang diperintah Gusti Allah karo diperintah menungso cepet tandang diperintah menungso kok nggih mboten. Perintah Pak Lurah besok rapat di kantor desa jam 8. Nggih, siap Pak Lurah jam 7 teko nggon. Pemene presiden sing perintah Senin rapat di IKN. Siap Pak Presiden, Minggu wis gebudal kabeh. Padahal acarane sik Senin. Diperintah karo komandane karo atasane berangkat ke kantor ada urusan urgen sekarang juga siap komandan ngono sing perintah menungso jajah sing perintah Gusti Allah. Allahu akbar Allahu akbar. Masa wis adan neh rasa lagi bar sholat lho ngono ki piye ki apa meneh wis cekel HP lagi gosip karo koncone mbok tekane adzan komat bar to ya ora budal sholat to ngono njaluk masalah cepat selesai. Jadi bukan masalah kita yang berat tapi sholat kita yang sering telat. Lu diperintah sholat karo Gusti Allah nganti waktu entek kok gak gelem budal. Maka jangan tuntut Tuhanmu tentang tertundanya keinginanmu, tapi tuntutlah diri kita karena sering menunda apa sing dadi perintahe Gusti Allah. Sholat aja nganti dilalekake. Mbak tangga kula nggih sholat tapi nggih tukang mendem barang. Pokoknya STMJ lembak sholat terus maksiat jalan. Mungkin yo eneng model ngono kuwi. Oh kathah. Dongakno muga-muga ngibadahi istiqomah, maksiate gelem nglereni. Allahumma amin. Lah model ngoten niku salate napa ditampa lho Mbak dudu urusane awake dhewe. Gelem salat wis alhamdulillah. Merakitan sedilok tetep eling ning Gusti Allah gelem ninggalake maksiate. Lho nggih napa mboten? Ditampa ora urusane Gusti Allah. Nggih, lho tapi kan dia tukang maksiat berarti kan ahli neraka, Mbak. Kaya ndek kenalan wong jero. Jangan mudah menilai dosanya orang lain seakan-akan dia pasti ahli neraka. Dan jangan menjadi orang yang sombong merasa ibadahnya sudah yang paling baik dan paling benar pasti masuk surga. Eling-eling ngapunten, sebanyak apapun dosa bisa terkikis dengan taubatan nasuha. Tapi sebanyak apapun pahala bisa hangus dan hilang karena sebuah kesombongan. Naudzubillah. Salate jengkang-jengking sregepe ra umum tapi sombonge ya ora karu-karuan swarga. Nanti dulu besti. Nggih. Terus ngomong ke belajar, mungkin maksiate mau 5 ora dilakoni, main madon madat maling minum, tapi monggo belajar dan berusaha menghindari yang namanya maksiat mata, maksiat hati, maksiat lidah, maksiat tangan, maksiat kaki, maksiat anggota tubuh. Salat. Berarti ning ngono dadi tukang maksiat rita ra apa-apa ya Mbak, kan sing penting salat. Lho ngene, nuwun sewu, aja ngentengne perkara dosa. Dosa aja dianggap remeh. Akhirat itu ada satu tempat namanya A'raf.
A'raf niku tempat di mana orang yang menempatinya mlebu teng swarga nggih mboten saged, tapi teng neraka nggih mboten. Siapa yang menempati A'raf? Salah satunya adalah orang yang antara maksiatnya dan ibadahnya seimbang. Iki ora iso mlebu nang nggone swarga ora, nang neraka ya ora. Dadi manggone nang nggone A'raf. Halo. Iya nek mati dalam keadaan ibadah. Lah nek mati ini dalam nalikane maksiat, apa yang akan kita pertanggungjawabkan di hadapan Allah Subhanahu wa taala? Makane seradyan tok napa mumpung sakaratul maut niki urung teko ning ngene kerangkangan. Kalih Gusti Allah sik pinaringan badan sing sehat, urip ning jaman kamardikan. Jangan sia-siakan nikmati Allah Subhanahu wa taala. 17:845 dipun lakoni. 17 itu sama dengan jumlah bilangan rakaat salat. Subuh loro, zuhur papat, asar papat, maghrib telu, ngisak papat, jumlah itu 17. 8 itu kuncinya sholat. Rabbighfirli warhamni wajburni warfa'ni warzuqni wahdini wa'afini wa'fu'ani. 45 4 ditambah 5 jumlahnya 9. Ibabahan hawa songo. Meripat loro, kuping loro, irung loro, lambe siji, loro ning ngisor gak tak sebutne wis hafal dhewe-dhewe. Niki dijogo saking tumindak maksiat. Nalikane Allahu Akbar atine kudu manteng, sikape kudu wanteng, bolongan songo ditutup, lirsamu barang kudu diempet. Lu ngaten siang tumeka wengi. Lintang asmara biasanya jenengan mendhet nada sak pinten Mas? Pak nuwun sewu. Heeh. Oh, nderek kula. Nek biasanya standarte jenengan sak pinten? Nek standarte campur sari sak pinten? Sak pinten? Oh, apa kuwi iki apa-apa wis monggo. Oh, siang rada endek malahan. Rada endek. Siang oh iya ora apa-apa lah. Oke. Tapi niku ngkung endek banget. Wong tua entek malah suaraku. Nggih, rada dhuwur sithik mawon nggih. Heeh. Siang ta Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Mula ngagune Islam aja sampai ora salat. Budayakan berjamaah, masjid mushola, ayo jamaahnya disemarakno. Ciri-ciri laki-laki yang soleh adalah sholat jamaah datang masjid. Nggih Pak nggih. Kalau wanita itu masjidnya di rumah, tadi sholat neng omah orang omong-omong. Tapi nek gelem jamaah nang masjid niku nggih langkung sae. Wong arisan wae jamaah, ghibah wae jamaah, lah yo yasinan ya jamaah, pengajian wae jamaah, semangat budal. Masa sholat ra semangat jamaah kan eman-eman ya Bu ya. Lah tapi Mbak wong wedok kan oleh sholat nang omah. Lah nek bojo kula sholat nang ngene masjid terus kula kan pengen diimami kali bojo kula, carane pripun rak yo ra iso. Mosok aku golek imam liya. Lho maksudnya ngeten, nek ibune sholat dateng griya, bapake sampun sholat jamaah dateng ngene masjid, ibu pengen diimami kali garwane. Garwane mantun sholat jamaah dateng ngene masjid, teko omah baleni sholate ngimami garwane itu boleh. Dadi mengulang sholatnya boleh. Langkung praktis itu pundi garwane dijak dateng ngene masjid sholat berjamaah, mbok goncengan numpak motor kan tambah mesra. Ngono nggih, utawa melaku gandengan tangan. Wah, gandengan tangan karo bojo ki iso merotoli dosa lho piye. Ya sayang budal masjid, oke gandengan. Merotoli dosa. Setiap langkah dateng ngene masjid mushola niku nggogrokake dosa cilik. Lah yo batal Mbak gandengan karo bojo. Lah ning ngene mushola ning ngene masjid enek pancuran nggo wudu lho, gitu aja kok. Repot. Oh, wedahe luntur ya alah. Mantun niku yuk sholat ngono jamaah gandengan karo bojo. Lah ning omah kula ada lomba lah nek gandengan melakukan yo kesel numpak motor yo ora apa-apa utawa numpak sepeda. Nggih mboten masalah. Niku dosa kula nggih gogrok Mbak yo gogrok. Lah Gusti Allah carane gogrokne dosa terus pundi Mbak? Sakmu nyerep pentile banmu.
Makanya sholat jamaah. Nawiru manazilakum bis sholati wa qiraatil Qur'an. Sinarilah rumahmu dengan sholat dan juga membaca Al-Qur'an. Jadi sholat lan maca Qur'an niku pepadang kangge omah, mboten namung omah dateng ngene donya, tapi omah dumugi ning kubur. Kubur niku ya butuh padang-padangan. Napa sing saged madangi kubur nggih menika sholat lan ngaji maca Al-Qur'an. Ngaji maca Al-Qur'an jenengan aja sampai anak turune ora bisa ngaji. Kula wong tuwa Mbak wis telat Mbak belajar ngaji Mbak pun angel ora umum. Putrane ngaji jenengan melu ngrungokne nyanding nang andinge padha-padha entuk ganjarane. Alhamdulillah putrane titipaken dhateng ustaz-ustadzah para ulama para kiai kudu bisa ngaji lebokno dhateng TPQ dhateng diniyah dhateng ngene madrasah syukur pondok pesantren gelem maca Al-Qur'an insyaallah benjang pikantuk syafaate Qur'an. Enten syafaatul Quran, enten syafaatul Nabi. Syafaatul Nabi niku syafaate Kanjeng Nabi besok ing yaumul qiyamah. Tapi syafaatul Quran niku syafaat ing jero ning kubur supaya ora disiksa. Kula jenengan biasane nates mireng, enten cerita sampun dikubur dangu tapi begitu diduduk kuburane ulese jasate tasih utuh. Ternyata nalikane gesang niku seneng ngaji maca Al-Qur'an, mengamalkan Al-Qur'an, bahkan hafidho Al-Qur'an. Enten apa mboten? Kok saged ulese jasate utuh sebab pikantuk syafaatul Qur'an. Makanya anak turune aja sampai ra tau sambang nang TPQ, ora cedhek karo para ulama lan para kiai. Kudu bisa ngaji supaya bebarengan pikantuk syafaatul Qur'an besok bareng-bareng nang swargane Gusti Allah. Amin Allahumma. Ibadah manembah maring ngersane Gusti Allah panyuwunan awake dhewe iki dadi menungso ora duweni daya kekuatan kecuali atas izine Allah Subhanahu wa taala. Mula kerep nyuwun ndedonga maring ngersane Gusti Allah sumende dhateng Allah aja nyuwun marang liyane. Panyuwunan dhateng Gusti Allah aja lali donga sing akeh, donga sing apik. Allah itu Maha Pemalu, tidak akan membiarkan hambanya yang mengangkat tangannya minta kepada Allah itu pulang dengan sia-sia. Mula nyuwun dhateng Allah kula ngemutaken anggenipun ndedonga nyuwun dhateng Allah jenengan tambahi nggih nek ndonga kanthi cara afiah. Dadi nek nyuwun ditambahi dengan cara afiah ya Allah. Ya Allah kula nyuwun kula paringono jodoh ingkang saleh utawi salihah ya Allah. Umpamane nek lanang yo duwe jodoh sing salihah, wedok kanthi jodoh ingkang saleh ya Allah kanthi cara afiah. Ya Allah paringono kula rezeki ingkang barokah, usaha kula bisnis kula lancar ya Allah kanthi cara afiah. Ya Allah kula nyuwun bojo kula nyambut gawene ayem, tenang, lancar, rezekine kathah, barokah, selamat ya Allah kanthi cara afiah. Afiah itu penuh dengan kenikmatan, penuh dengan keselamatan, ada saka kesusahan. Sebab ada seorang ibu ndonga nyuwun dhateng Allah, ya Allah kula butuh duit ya Allah, kula nyuwun 13 miliar. Mboten kurang titik-titik, oh ya Allah kula nyuwun tanpa kula kudu kesel-kesel kerja ya Allah. Ibu ini lupa, tidak menyertakan dengan cara afiah. Allah mengijabahi apa yang menjadi permintaannya, diparingi 13 miliar cash, ora kurang titik-titik, oh tapi didapat dari santunan anaknya yang meninggal. Imam Ahmad natos ndonga dhateng Gusti Allah, ya Allah berikan kepadaku ya Allah umur yang barokah dan kemudian kepadaku untuk bisa membaca Al-Qur'an untuk bisa menghafalkan Al-Qur'an dengan cepat dan mudah. Imam Ahmad kesupen tidak menyertakan dengan cara afiah. Kali Gusti Allah diijabahi, Imam Ahmad bisa menghafalkan Al-Qur'an dengan cepat tapi di dalam penjara. Dadi nek nyuwun dhateng Allah ditambahi dengan cara afiah. Donga kagem anak, Allahumma fir dzambahu wa tarqal bahu hasin farjau. Hadis riwayat Ahmad. Ya Allah bersihkan hatinya, napa niku ampunilah dosanya, jagalah kemaluannya niki nek lanang. Nek wedok Allahumma fir dzambahu wa tarqal bahu hasin farjau. Ampuni dosanya, bersihkan hatinya, jaga kemaluannya ya Allah supaya anak terhindar dari yang namanya zina. Utawa saiso-isone sampean donga kula nggih cara Arab ra iso mbak donga niku. Nggih Jawa ra apa-apa wong Gusti Allah niku Maha pirsa. Malah al-mafurlah badal har niku marahin donga yang gawe Jawa. Allahumma ubat bisa nyandang bisa ngliwet. Allahumma ubat muga-muga pinaringan selamat. Allahumma kita
putri sugih sawah sugih pari Allahumma kitra kitri sugih bebek sugih meri niki donga saking Badalhar. Nggih, niki sing murungi Mbak Dalhar. Niki mangane angel Mbak lali Mbak wis donga 3 mawon. Ha, wis jenengan terone nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma cukup. Allahumma ayem tentrem. Allahumma selamat dunia akhirat. Telutak rasa akeh niki enteng tapi sudah mencakup segalanya. Muga-muga kaijabah donga kula donga panjenengan sedaya khususipun untuk Indonesia ayem tentrem gemari pahloh jinawi baldatun thayyibatun warabun ghafur. Khususipun Bantengan tansah ayem tentrem guyub rukun sing apik urip namung sawang si ikhlas ridho sedaya takdire Gusti. Urip kaya godhong suruh ana sing kasar ana sing alus digeget padha-padha paite tapi muga-muga kula panjenengan sedaya tansah pinaringan bunga urip tansah sirke ibadah istiqomah sak waya-waya dikersani kalih Gusti Allah kundur kanthi husnul khotimah pikantuk syafaatipun Kanjeng Nabi yaumul qiyamah kempal dados ahli ning jannah amin Allahumma ya rabbal kersanipun barokah ditutup rumiyin kanthi waosan doa pangapunten doa sampun nderek ngajeng kala pas wanci tahlilan apa niki ditutup doa malih? Hah? Oh kula sing donga. Alah. Anu napa niki paket komplit to niki? Oh tambel napane sing tambel? Borongan. Nggih saiso-isone anggenipun karisma ndedonga mugi-mugi kaijabah panyuwunan kula lan panjenengan sedaya dipun ridhani dening Allah Subhanahu wa taala khususipun semangatnya hajatnya pemuda RT 23 ngaji bareng dalu niki pinayungan ridhanipun rahmatipun Allah Subhanahu wa taala di mana saja berada pinaringan selamat bejo mulya pinaringan bunga dunya akhirat amin Allahumma amin ya rabbal alamin al-fatihah a'udzubillahi minasyaitonir rajim bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahirrahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin ya rabbal alamin